Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sahur, sahur, sahur. Ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syam Ramadan lan ingkang dereng sahur, kula aturi sumangga enggal sahur. Alhamdulillah saking berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan talipun satawi sampun tabunika. Alhamdulillah hadir kita pada Ramadan tahun ini sampun menuju siap dinten kabeh kalih. Mugi-mugi hadir kita pada Ramadan amal pada Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wadal imsak dinten kabeh kalih siap sapunika imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Sahur, sahur, sahur. Sepidah malih ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syam Ramadan lan ingkang dereng sahur, kula aturi sumangga enggal sahur. Alhamdulillah saking berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan talipun satawi sampun tabunika. Alhamdulillah hadir kita bersama tahun ini sampun dumugi siap dinten kabeh kalih. Mugi-mugi hadir kita bersama